يا معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. Alhamdulillahi ghafaril ladzi basata yadahu fil lail liyatuba musii'un nahar wa basata yadahu fin nahar liyatuba musii'ul lail min kibarid dzunubi wasighar. Asyhadu an la ilaha illallah ja'ilul dzunubi wa muhyi'ul maghfirah walau mislal jibal. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul qail laula annakum tudhibuna la khalaqallahu khalqan yudhibuna fayastaghfirun wa yughfaru lahum aw kama qala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-bashiri bil jannah wal nadhiri min adabin nar wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wastaghfiru lidzunubikum innahu kana ghaffara atubu ilaihi tajidu tawwaba. Para jamaah Jumat ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sedaya tansah sami nambahi takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang artosipun tansah ambudidaya utawi ningkataken anggenipun netepi dawuh-dawuhipun lan nebihi dhateng sedaya awisan-awisanipun. Lan monggo sami enggal-enggal nobati utawi taubatan nasuha dhateng dosa-dosa kita sedaya ingkang sampun ketelanjur kelampahan. Sebab sae-saenipun tiyang ingkang nglampahi dosa punika tiyang ingkang purun bertobat utawi tiyang ingkang purun nyuwun ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten bilih Gusti Allah punika zat ingkang agung lan zat ingkang paring pangapura dhateng sedaya kawulanipun. Tumibali dosa tumrap sedaya manungsa punika perkawis ingkang lumrah. Amargi pancen manungsa punika tansah dipun raitu dening setan. Wonten ing pundi panggenan setan iblis tansah mbudidaya nibakaken manungsa dhateng pendamelan ingkang njurumusaken maksiat. Lan manungsa piyambak gadah sifat lali lan supi. Mila maklum sanget menawi kita sedaya sok-sok ketelanjur dumateng pendamelan ingkang njurumusaken dhateng kita sedaya perkawis maksiat. Dipun dawuhaken wonten ing setunggalipun hadis, laula annakum tudhibuna la khalaqallahu khalqan yudhibuna fayastaghfiruna wa yughfaru lahum. Rawahu Muslim. Ingkang artosipun, lamun ora ana sak temene sira kabeh padha nglakoni dosa utawi kesalahan, mongko yekti Gusti Allah ndadekake makhluk kang padha nglakoni dosa nuli padha nyuwun ngapura
banjur makhluk mau dipun paring ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Imam Muslim. Kanthi keterangan ing Inggil kita ngertos bilih dumawahipun dosa tumrap manungsa punika perkawis ingkang lumrah lan menawi lajeng purun nyuwun ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala, monggo Gusti Allah badhe welas asih dumateng kawulanipun ingkang purun mertobat utawi nyuwun ngapura. Artosipun kersa paring pangapunten ngantos-ngantos sinaosa dosa ingkang sampun kita lampahi punika sampun boten kanten-kantenan kathahipun. Pokok boten rupi dosa syirik utawi nyekuthaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dosa tasih saged dipun paring ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh wonten ing setunggalipun hadis, Innallaha ta'ala yabsutu yadahu bil lail liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul lail hatta tatlu asamsu min maghribiha, rawahu Muslim. Ingkang artosipun satemene Gusti Allah taala beber kekuasaan ing dalam wektu bengi krana nrimo tobate wong-wong kang nglakoni dosa ana ing dalam wektu awan. Lan beber kekuasaan ing dalam wektu awan krana nrimo tobate wong-wong kang nglakoni dosa ing dalam wektu bengi. Nganti srengenge modhek saking arah kulon ateges dinten kiamat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dados kawulanipun Gusti Allah ingkang sregep nyuwun ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Imam Muslim. Mila sinten kemawon ingkang sami ketelanjur nglampahi maksiat monggo sami ingkal-ingkal mertobat nyuwun pangapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng dipun ngantos kalian amal-amal ingkang sae utawi amal soleh. Mumpung tasih wonten kesempatan ingkang longgar, insyaallah menawi kita mertobat kanthi saestu Gusti Allah taala tentu badhe paring pangapunten. Namung kemawon moho pangapuntenipun Allah taala punika sampun ngantos lajeng dorong gegampang kalian pendamalan maksiat. Moho ngapuranipun Gusti Allah taala punika kagem enggal-enggal nyuwun ngapunten lan mertobat dhateng Allah saking dosa-dosa ingkang sampun ketelanjur. Boten kok kangge dorong supados gegampang nglampahi dosa, lajeng nyuwun ngapura nglampahi dosa, lajeng nyuwun ngapura nglampahi dosa, lajeng nyuwun ngapura. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bi tilawatihi innahu was-sami'ul 'alim. Wa qur rabbighfir warham wa anta arhamur rahimin.